apik. Akeh sukete iki. Parine ora metu lho Pinggo. Yo ngalah Gustiala, muga-muga pariku apik besok. Matun suket ben apik parine. Ana layangan barang kae layangane sapa kok Bung apike koyo ngono edak tutut dawa jan ora umum tenan nang arep lek jajan kok nopo yo apa iki tombol ini arep bola kita layangane mati-mati. Nah, sik bola telusuri. Nah, telusur. Wah, layangane. Saplah iki ya. Kok iso anu ngatur. Dang, seneni ora iki? Kelelep aku paring sopo seneni ben lurus yo ya pariku dadi apa kaya ngono kok engko bisa nek layangan ceblak nang pariku rusak lho iki beh ora iki nyapa iki pariku nyapa kok rusak iki layangane sapa Pak Suliwo yo Suliwo iki parimu Pak Suliwo yo iki pariku Wis pecicilan kok rusak iki piye iki? Ya sepurane Pak Sliwo, ngene aku ben suwenengi kepleh lho. Kepleh. Kepleh nang endi iki, Kak? Nang kono lho, nang kono lho. Ayo, parane. Iki perlu diwejang iki, Kak. Ukirane ndang gedine. Suli sik. Ya wis, yo. Yo. Wes iki. Pecicilan. Ariku rusak kabeh ini carane. Anu dak kepleh ngono ndi lho. Gumen ta arep cahe. Dimok layane sowene ra melar. Teko isak iki engko. Dimok layangan sekilane kok suwine ram. Meng-mengeng aku. Disuweneni Pak Basuliwa aku pleh. Piye iki? Nang parine aku ya suwi iki mak anu iki. Angel ram. Mbah. Cicilan. Genah ngene wong ngene kok iso colong kumpulne. Oh, kene lho. Kok mulih, Pak? Kok mulih. So, sak karepmu dhewe. Gek iki layangane sapa iki? Lah amu apa le menemu? Nemu ning endi? Ning kono engke. Nang glok kok, gek tak umbulne. Dadi ngene wong. Heeh. Oh, pancen pecicilan. Ngebeli pari, gek pariku rusak iki kudu tak sita. Ayo, tarik, Pak.